sore mau sendika. Bu, niki Bu Kades saking Mangun Sari kok. Saking Mangun Sari. Nggih. Niki badhe nanggap piyambak mangke. Ugi sedulur Mbak Lisa Mas Surabaya dhewe. Nggih kabeh Pak. Oh kabeh ya? Nggih. Oh iya. Ugi sedulur saking Karangawen Pak. Karangawen sami rawuh ugi enten sing mriksani. Alhamdulillah. Mbah nuwun, Mbak Kone mriku tak terkenal Mbak Kone Pak. Karangawen to. Karangawen Pragen terkenal Mas. Hebat nggih matur suwun sami rawuh mriki. Niki ternyata anu silaturahime Pak Ali niku nggih teko pundi-pundi. Oh, kondang. Kondang Pak Ali niku kondang. Panten wong silaturahmi iki Pak pancen ana loro kuwi yo Mas. Barake rezeki ndawakake umur. Nah, luar biasa, hebat sekali untuk Pak Ali dan masyarakat semuanya. Ya, Wah, wis. Oh, malah nyang-nyangan nang panggung. Makasih Bu Lurah. Sehat selalu. Nih, Mas Gareng. Iki Pak Adi. Arep tanduk dhewe apa piye? Mboten, Pak. Iya. Wes, matur nuwun Mas. Sami-sami. Matur nuwun Mbak Lisa. Mbak Niken Salindri. Yo, muga-muga tetep lancar, laris. Yo awake dhewe enggak derake Kang Sinuwun yo, Nduk. Iya yo ngayo tak derekake yo.
Kerja mana? Rakata ingkang Koper tenang. Oh, sampai mana tuh? Dodolan yu Nasi satu. Prabu si kepala Pancen anteng perkara Pendo ngamarta. Iya. Ih, sapa kowe? Memalangi lakune wong ngawian. Yo tambu. Aku satro wis sampun yen Aryo Sinai. Mencaki. Oh, Blan Doyo. Dadi. Apa mati wae? Wis. Temanggung Seco Permono. Di Prabu Puntadewa. Gawan mlenak pintu Punta kantong keratu Gustiku. Jendela dibuka, Mbak. Jendela nih, Mbak. Dorong foto. Iya mau. Lu kan saya ngomong. Lha iku foto jendela gak apa-apa. Lah, cocok dulu gak apa-apa. Gak apa-apa, Mbak. Wonge apian kok. Gak sombong kok. Pak jendelanya kan sedih. Agak buka. Entah ini angkot dibuka. Entah ini tangga dibuka kacanya kok. Kan buka kan. Foto mbek sopir ae ku lho, manise ngono lho. Ini kan. Kalau foto mau pembukaan. Ken foto sekali Ken. Mbak mau minta foto ini, Mbak. Bentar. Tak video kan nih. Tak video ya. Boleh. Ayo. Berapa menit aja itu? Ya, cantik. Aku urung. Sir foto bandingan. Bandingkan ke apian ora sombong sama sekali. Videonya bisa. Pencet, tekan deh. Pencet no. Aduh, kan sekali guys. Sampun, 1, 2. Bon. Api ya. Makasih nggih, Mas. Yuk, masak duluan nggih. Nggih, hati-hati. Salam ke mama ya, Dek. Iya, Mbak. Mas Rizal, monggo Mas Rizal. Sopir bagus dewe. Mungkin jadi warga sampai. Gimana?